الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم فإذا دخل فإذا دخل مونك إن دلم نالكاني منجين أو وقت العشاء وقت عشاء فصلي مونك صلاة صفصيرو arba rakaatin ing batang rakaat ing papat pira-pira rakaat qablal fardhi ing dalem sadurunge salat fardhu ihya'an krana ngurip-ngurip ihya'an krana ngurip-ngurip lima maring waktu bainal adzanaini ing dalem antarani adzan loro fa fadlu dzalika mongko utawi utamane mengkono-mengkono ihya iku kasirun akeh fa fil khabari mongko iku fa fil khabari mongko iku ing dalam hadis annad-du'a utawi dawuh hadis annad-du'a anna du'a sak temene donga bainal adzani ing dalam antarane adzan wal iqamati lan iqamat iku la turad iku la yuraddu ora bakal den tolak apa donga sudah kalau sudah waktunya masuk waktu isya kalau sudah isya apa yang dilakukan sholat empat rakaat sebelum melaksanakan sholat fardu qobliya isya iki qobliya isya berarti ya untuk menghidup-hidupkan waktu di antara adzan dan iqamah keutamaannya sangat besar diterangkan dalam hadis annad-du'a bainal adzani wal iqamati la yuraddu doa di antara adzan dan iqamat tidak akan ditolak nggih ini kalau adzan sudah berangkat ke musala sudah berangkat ke masjid adzan sambil menunggu qomat berdoa, berzikir, membaca Al-Quran. Summa sholli nuli sholato sopo siro al-fardo ing fardu wa sholli lan sholato sopo siro ar-roti bata ing sunnat sunnat rawatib rokataini kelawan rong rokaat Masya Allah. Terus sholat fardu. Setelah sholat fardu, sholat sunat rawatib ba'diyah isya dua rakaat. Waqra lan maca sapa sira. Waqra lan maca sapa sira. Fihi ma ing dalam rakaataini surat alif lam mim as-sajdah. Masya Allah. Dawa. Ba'diyah ke Ba'diyah Isya diwakan maca alif lamim as-sajdah wa tabarakal mulku aw surata yasin utawa surat yasin wa dukhan
Ya kak, mari-mari, gom gini ku. Masya Allah, fadzalika, fadzalika mengkote mengkono suar, iku maksurun dan riwayatake an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasalli, wasalli lan salato sapa sira ba'da huma ing dalam sakwise rakaataini arba'a rakaatin ing patang rakaat. Masyaallah. Rakaataini, dua rakaat tersebut mana salat empat rakaat. Masyaallah. Fa fil khabari mongko iku ing dalam hadis ma utawi hadis yadullu kang nuduhake apa ma ala azmi fadlihi na ing atase agunge utamane arba. Masyaallah, mari ba'diya isya empat salat empat rakaat summa sholli nuli salato sapa sira alwitro ing witir ba'daha ing dalam sawisi arba. Salat witir iki nggih, salat witir iki iki ana sing salat witir, ana sing ngarani salat witir yang kungku ae salat sing keri. Nah ngono, salat witir mboten apa-apa, mbek kuwatir mboten saged tangi. Bismillahirrahmanirrahim. Salasan kelawan telung rakaat. Salasan kelawan telung rakaat bitaslimaini kelawan rong salaman. Au bitaslimatin utawa kelawan salam wahidatin kang siji. Au bitaslimatin utawa kelawan salam wahidatin kang siji. Jadi sholat witir tiga rakaat itu dua salam boleh atau sekali salam. Berarti kayak sholat maghrib gitu. Wakanalan ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yakra'u maca sapa Kanjeng Nabi fiha ing dalam salas surata Subbihisma rabbikal a'la ing surat Subbihisma rabbikal a'la wa qul ya ayyuhal kafirun wal ikhlasi wal muawwadzatain. Donggo sing bagian ngimami tarawih salat witire rakaat pertama maca Subbihis, rakaat kedua maca qul ya. Aja di kulhu terus ae inna ataina kulhu nggak cepet mari. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in kunta mongko lamun ana sapa sira iku aziman wong kang rejo ala qiyamil laili ing atase jumenengi ibadah ing dalam waktu bengi fa akhir mongko ngakhirno sapa sira al witro ing witir. Nek sampean berkeinginan sholat malam qiyamul lail maka witirnya disuruh mengakhirkan liyakuna supaya ono opo akhiru sholatika akhiri sholat sikrusiro iku witron sholat witir, supaya akhir sholat anda itu sholat witir. Sambon summastagil nuni ketungkulo sopo siro ba'da dalika ing dalam mengsakwisi mengkono witron bimudhakaratil ilmi kelawan ngiling-ngiling ilmu au mutola'atil kita au mutola'ati kitabin utawa ningali kitab. Subhanallah. Mari sholat mari sholat witir terus apa? Gelek panganan mboten kongkon muto
belajar kitab dikongkon mudzakara ilmu, masya Allah. Ini ya, jadi nopo betul-betul mengisi waktunya untuk kegiatan nopo sing bermanfaat. Ojo guys, cah nang kapan ngopi nih, ngopi mana sih ditakokno. Nah cangkruk kapan terus gono cangkruk gono ngopi sekilan gitu. Wala tashtagilan ojo ketungkul sopo siro billahwi kelawan lelahan walampilan dulanan wis ojo sibuk dengan main-main pemane remi remis gak remi gak dulinan gak manfaat niku fayakunu mongko ono podalika mengkono mudzakara mutolaah iku khotimah ta'amalika pungkasane piro-piro amal siro qabla naumika ing dalam sak durunge turu siro. Jadi terakhir kegiatan malam itu dalam kondisi napa mutolail skatok terus di tilem dong ngono. Cah nang kapan ngobrole mboten wonten terus mutolaah kitab belajar ngapalno Quran, ngapalno ilmu yang lain, diapalno kabeh alfiah, diapalno Quran macam-macam istuno segala macam ilmu. Fa innamal a'malu mongko sak temene piro-piro amal iku bi khawatimihinna kelawan pungkasane amal. Sesungguhnya amal diperhitungkan di akhirnya. Akhire lapokon wis belajar ya ditulis bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Adabun naumi utawi iki kubab nerangake turu adab tidur. Faida arotta mongko ing dalem nalikane ngarepake sapa sira annauma ing turu fabsit mongko bebero sapa sira fira saka ing lemek sira mustaqbilal kiblati hale madhep kiblat. Wes kalau ketika kamu ndak tidur dibeber digelar tempat tidurnya apa alas tidur apa duwe takon becalan nang kono duwe bawa selimut napa panggo selimut yo sajadah kono gelaran gak apa-apa digelar napa selimute digelar tempat tidurnya gak nggawa selimut yo terpal kono apa sing digeke majili lho apa apa? Tenda. Apa? Sedikit turu lho jenenge apa? Ah, kaman plus. Sedikit kemah iku lho biasane digowo. Sedikit turu. Ah, suka main. Bismillahirrahmanirrahim. Kata elok kemah. Bismillahirrahmanirrahim. Ditata menghadap ke kiblat berarti kepalanya di mana ini? Miring. Wanum lan turu sapa sira ala yaminika ing atase arah tengen sira kama yastajiu kaya oleh turu miring apa al mayyitu mayyit billah di dalam luang landa berarti kepalanya di mana kalau kamu tidur di mana di utara tidur dengan posisi
lambung kanan di bawah seperti mayit dibaringkan di kuburan. Mayit itu turu ke pondok mayit ya belajar jadi mayit. Wa'lam wa'lam lan merwa sapa sira wa'lam lan merwa sapa sira annan nauma sak temene turu iku mislul mauti padane mati. Ketahuilah bahwa tidur menyamai mati. Wal yaqadatu utai melek iku mislul ba'si madani tangi saking kuburan. Bangun tidur menyamai dibangkitkan dari kuburan. Wala'allallahu wala'allallahu lan menawa-menawa Allah Ta'ala iku yaqbidu jabut sapa Allah ruhaka ing ruh sira fi lailatika ing dalam bengi sira. Fakun mongko ana sapa sira iku musta'iddan wong kang cawis-cawis lilikaihi maring tetemu ing Allah. Loh, masya Allah, bisa saja Allah mencabut ruhmu di malam itu, maka persiapkanlah pertemuan dengan Allah. Ya, lapo carane fakun bi antanama kelawan jento turu sopo siro. Gambare bi antanama kelawan jento turu sopo suro ala toharotin ing atase suci. Jadi dipersiapkan bertemu dengan Allah dengan cara tidur dengan cara tidur mau dalam keadaan suci. Masya Allah, suci watakunulan ono opo wasiyatuka wasiat sito iku maktubatan dan tulis tahtara sika ing dalam ngisor ngisore sirah siro. Ditulis wasiatnya ditulis. Kamu wasiat apa ya? Ditulis. Watamu watanamu lan turu sopo siro. Watu watanamu lan turu sopo siro. Taiban khali wong kang taubat minaz dzunubi saking piro-piro dosa mustaghfiron khali nyuwun ngapura. Jadi tidur dalam kondisi suci, masya Allah. Ditulis wasiatnya dengan kertas. Ditulis wasiatnya kon duwe apa? Tulisen wasiatmu. Tidur dengan bertaubat dari dosa-dosa, istighfar, minta ampun kepada Allah. Aziman khali wong kang nejo ala Allah ta'udha ing atase yenta ora bali sapa sira ila maksiatin maring maksiat. Minta ampun, bertekad untuk tidak kembali melakukan maksiat. Wa'zim lan nejo sapa sira alal khairi ing atase kebagusan li jami'il muslimina maring sekabehane wong Islam. Imba'asaka lamun tanange akeh ing sira sapa Allah Ta'ala. Masya Allah, bertekad berbuat kebaikan lagi, bertekad berbuat baik kepada seluruh umat muslim. Ya Allah, bila Allah Ta'ala membangkitkan muwatadzakkar lan ilingo sopo siro watadzakkar lan ilingo sopo siro annaka ingsun siro iku satat ja'u bakal turu miring sopo siro filah ing dalam luang landa. Kadalika kaya mengkunu-mengkunu kadalika kaya mengkunu-mengkunu yo iling hi ingat
Ingatlah bahwa kamu kelak akan berbaring di liang kubur seperti itu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzalika kaya mengkono muka naumuka wahidan hale ijen, sampean besok akan berbaring sendirian. Faridan tegese ijen, laisa ora ana iku ma'aka sartane sira apa illa amalaka, apa illa amalaka, angin amal sira wala tujzalan uratin wales apa illa bisa jika angin kelawan amal sira. Tidak ada yang menemani besok kamu, tidak ada yang menemanimu besok selain amalmu, dan kamu tidak menerima balasan selain yang kamu perbuat. Yang dibalas ya kamu, yang kamu lakukan dulu di dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tastajib lam ojo amrih narik sopo siro anauma ing turu takalufan kelawan merdi bitam hidil firasi kelawan ngelemeake piro-piro lemek alwati ati kang empuk kang alus ngene kok nek turu aja napa aja ngelar kau mendorong diri untuk tidur. Wala tastajlib an-nauma takallufan, jangan engkau napa mendorong diri untuk tidur saat tidak mengantuk ya. Gak ngantuk kok diturok-turokno nggih. Mi bitam hidil firasyi kelawan ngelemeake pura-pura lemek alwati ati kang empuk utawa kang alus fa innan nauma mongko sak temene turu iku ta'tilo nyuwungake bil haya'i li haya'i apa ku lihayatin maring urip illa idza kanat angin ing dalem nalikane ono apa ya qadha tuka melek sira iku wabalan Allah wa alaika lan netepono sapa sira alaika ya wabalan alaika ing atase sira kono mulat marit ing lapor fanaumuka mongko utawi turu sira iku salamatun selamat lidinika maring agomo sira. Tidak boleh nopo menyiapkan tempat tidur sing nyaman nggih, sesungguhnya nopo tidur niki hakikatnya menyiap-nyiapkan hidup, pada hakikatnya menyiap-nyiapkan hidup, kecuali apabila saat-saat terjagamu menyebabkan hal buruk padamu, maka tidurmu bisa menyelamatkan agamamu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan werwa sapa sira annal laila sak temene suwengi wan nahar lan sak awan niku arbaun papat wa isyruna lan 20 apane saatan jame
Fala takun mongko ojo ono opo naumuka turusiro bilaili ing dalem suwengi wan nahajilan saawan iku aksara luwi akeh min samani saatin saking walu pira-pira jam fayak fika mongko nyukupi ing siro in ishtalamun urip sapa siro masalan kelawan upamane sitina ing dalem swida apani sanatan taune opo antu doyi ayento niak-niaki sapa siro minha saking sitin isrina ing 20 apane sanatan taune wa huwa utawi 20 iku sulusu umrika sepertelune umur siroki jangan angen nggih disampaikan dalam kitab ini oleh Imam Ghazali. Jangan-jangan eling, ketahuilah bahwa siang dan malam itu 24 jam, maka jangan sampai tidurmu sehari semalam itu melebihi 8 jam. Ya turumu pirang jam? Mari murokoba ya turu, mari sholat subuh ya turu, wah kewis. Tidurmu jangan melebihi 8 jam sehari semalam. Nek 8 jam cukup bagimu bila kamu hidup umurnya berapa? 60 tahun semisal, berarti kamu menyia-nyiakan waktumu 20 tahun, ya. Jadi kalau umurnya 60, 8 ya piro iku, ini diumpamakan oleh Imam Ghazali, kalau umurmu 60 tidurnya sehari semalam 8 jam, berarti yang 20 tahun terbuang sia-sia. 20 tahun tidak terasa itu, 20 tahun padahal 20 itu sudah sepertiga umurmu. Padahal kamu balita itu sudah tidur terus. Nah, kok kayak hamam pun kuturi mulai iso sampai asar kayak tangi pirang jam itu sedina suwengi. Jangan sampai kamu sia-siakan, jangan kamu sia-siakan hidupmu dengan tidur, dengan tidur, dengan tidur aja enggak boleh, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu gambaran. Itu gambarannya seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'idda lan nyawisna sapa sira inda naumika ing dalam nalikane turu sira. Ing dalam nalikane arep turu sira siwakaka ing siwakan sira saat hendak tidur. Nggih. Ulangi siwakan. Disuruh menyiapkan siwak. Watuhura kalan banyu suci sira disuruh menyiapkan siwak dan air suci. Wa'zim
lanejo sapa sira ala qiyamil laili ing atase jumenengi ibadah bengi au alal qiyami uta ing atase jumenengi qabl as-subuh ing dalam sak durunge subuh. Bertekad, harus tekad untuk sholat malam, bangun sebelum subuh. Gila nak, tadi aturannya seperti itu, tidur ya harus tekad bangun sebelum subuh, atau sholat di, harus tekad untuk sholat malam. Farokatani mongko utawi rong rokaat fi jaufil laili ing dalem tengahe wengi iku kanzun gedung siji min kunuzil birri saking pira-pira gedunge kebagusan. Masya Allah, dua rakaat di tengah malam adalah salah satu dari beberapa hal yang amat berharga. Sangat berharga dua rakaat salat malam, dua rakaat. Fastaksir mongko ngakeake sapa sira mingkunu zika saking pira-pira gedung sira liyaumi fakrika krana dinane fakir sira butuh siro. Perbanyaklah harta berhargamu untuk persiapan hari fakirmu. Falantunia mongko orang nyukupi. Falan tuhnia mongko orang nyukupi angka saking siro apa kunuzud dunia pira-pira gedong onon dunyo ida muta ing dalam nalikane mati sopo siro. Harta benda duniawi tidak akan berguna padamu saat kamu sudah mati. Yes. Sholat malam diupayakan sudah bangun, sholat tahajud, sholat apa wae kuno, sholat hajat, sholat tasbih, napa wae sak kuatmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulan ngucap sapa sira inda naumika ing dalam nalikane turu sira bismika rabbi wada'tu jambi wasbiya bismika arfa'u waghfirli dzunubi Allahumma kinni adzabaka yauma tub'atsu ibadak Allahumma bismika ahya wa amut wa a'udzu bika Allahumma min syarri kulli syarr wa min syarri kulli dabb anta akhidun bi nasiyati inna rabbi 'ala siratin mustaqim Allahumma antal awwalu fa laysa qablaka syai' wa antal akhiru wa laysa ba'daka syai' wa antal dhahiru fa laysa fawqaka syai' wa antal batinu fa laysa dunaka syai' iqdi 'anni ad-din wa aghnini minal faqri Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa mahyaha in ummataha faghfir laha wa in ahyaitaha wahfadha bima tahfadu bihi ibadaka as-salihin Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirah Allahumma aqizni fi ahabbi as-sa'ati ilayka wasta'milni ahabbi al-a'mali ilayka لتقربني إليك زلفا وتبعدني عن سخطك بعدا أسألك فتعطيني وأستغفرك فتغفر لي وأعوذ بك فتستجيب لي تو دعاء dibaca ketika mau tidur. Sing kaap sing
Enggak tua-tua ya, yang sampai apa itu? Bismika Allahumma ahya wa bismika itu summa aqra. Mari maca doa itu summa aqra nuli maca sapa sira. Summa aqra nuli maca sapa sira. Ayatul Kursi ing ayat Kursi wa amana rasula akhir surati ma tumuka maring akhir surat wal ikhlas wal muawwadzatain wa tabarakal mulku wa ya'khudhu kalan ngalap sapa sira wa ya'khudhu kalan ngalap ing sira apa annaumu turu wa anta hale utawi sira iku ala dzikrillah ing atase dzikir maring Allah wa ala tuhalatilan ing atase tingkah suci faman mongko te sapa engko faala ka sapa mandalika ing mengkon-mengkolo ala tuharo ajaza mong ajaz araja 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 munggah biruhi kelawan ruhiman ilal arsy maring arasy wa kutibalan den tulis sapa man musallian musallia wa kutibalan den tulis sapa musallin sapa man musallian hale wong kang salat ila antastaiqadha tumeka yen to nglilir sapa man lho. Jadi ini sampean dungo itu enggak sampean dicatat napa ruhnya naik ke aras dicatat pahalanya seperti orang yang salat sampai ia bangun. Wallahu alam. Wanahari da jalla wal layla as-samaa'i wa ma banaaha wa al-ardhi wa ma fiha wa nasuuhu wa